Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kabeh, balik neh karo aku ya, Mas Teng Dimari. Jaman nalika semono, kuwi iki aku ndak demen banget karo sing jenenge Wito Sampita. Apan liwat ning berandaku TikTok, berandaku Facebook, terus apan liwat ning beranda YouTube kuwi langsung tak skip, jan pengen tak skip. Sangke ndak demenku, mikirku ki Wito iki sapa to jane? Sampita ki sapa? Terus joget-joget ora jelas apa manfaate kuwi pikiranku jaman nalika semono. Wis pokoke kabeh tentang DE, tentang Wito. Weh wis ora mut tenan aku. Wong madange sampe rambut ra kolu. Kuwi jaman nalika semono kuwi. Terus suatu hari aku ki ndak sengaja kuwi ki ndelok videone Wito sing lagi ngobrol karo Vene kuwi iki karo penggemare Vene guyon-guyon kuwi jaman nalika semono. Jebule iki wong iki asik, ramah, terus ora sombong. Weh jane kono kuwi lho. Aku ki mulai mikir, oh alah iki jebule iki Wito iki wong iki ndak modal joget tok. Ya ora modal mek balesi komen to. Weh teko kono, Bro. Kondang, pikiranku langsung terpecah deyel. Sakwise kuwi aku ki langsung scroll koyo sosial media Google, terus scroll ning TikTok, scroll ning pokoknya intine stalking lah lek ngarani basane wong gaul ya to. Lah, delok piye dhek iki mbalesi. Terus delok piye dhek iki ngladeni carane ngladeni Vene. Terus sing takon kuwi dibalesi karo Wito. Jebule wonge pancen ora pilih-pilih mak sing jenenge Raden Wito Sampita. Lah dalah. Jan teko kono, tiba iki wonge sopan. Kuwi sing gawe aku iki mulai demen ngono lho. Kuwi jaman nalika semono kuwi. Sik tak ngopi sik ya. Iki aku critoi tenan teko pengalamanku dhewe. Saka crita iki aku ki sinau. Aja ndelok saka wong kuwi teko cover tok. Kadang ki wong sing ketoke nyeneni suwangar guwalak ngguwateli wis ngono. Jebule ki atine apian lan keramahane kuwi lho sing iso ngalahne kabeh kebencian. Lah dalah. Ya ngono kuwi pengalamanku mbiyen jaman nalika semono wayah roh videone Wito Sampita. Critaku bab Wito, muga-muga iso dadi inspirasine gawe awakmu kabeh ya. Wis ngono Lek sampean demen karo video iki aja lali like, komen, subscribe, share ning kancamu. Piye pengalamanmu pertama kali roh videone Wito Sampita jaman nalika semono? Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.